Bismillahirrahmanirrahim. Atur pambagyo wulijeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Blora Kota Adipura, Sasana Jaya Kertabumi. Amit-amit pasang wali mantabit, mugi tenebino saking tolak sarik, tenebino saking sikudane sang yang moho kuoso dun dun kaulo dun. Ingkang kula hormati saking panjenenganipun para sepuh, para pinisepuh, para aji sepuh ingkang tansah hanggung mastuti dateng reperen kautaman ingkang pantas pinundi pundi, dumateng para alim, para ulama, para kiai ingkang riten dalu tansah sinambing kitab suci mring wayuning ilahi ingkang sampun para ing panasu mlebet turke bating manembah. Dumateng para pangemban, para pangembating praja, satriya negari ingkang minangka pandong-pandong ing para kalodasih ingkang tansah dahat kinurmatan. Sayaning para lenggah kakung sambut ingkang satluhuring budi. Ugi saderengipun assalamualaikum sarta salam mugi tansah katraken dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah panjenengan telasan kula antu-antu sawati menjang ing yaumul kiamah. Monggo kula lan panjenengan ing dalem menika kunjuk syukur dumateng Gusti kang murbeng dumadi, Gusti kang hangarya jagat ing dalu menika. Kula lan panjenengan saged makempal dados tunggal kanthi karahayon kalih ing sambikala ing pidalemanipun Mbak Siti Nuraini dalah Mas Andika Rahman menangka sampun paripurna ka ijab kabulaken. Mugia ing pangajab sak mangke dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Atur pambagya wilujeng dalu sedaya keluarga ageng trisaka nyampur sari pijil saking ladan Sendang Rejo, Sendang Harjo, Medang Bluro ingkang dipun kastel saking panjenenganipun Denmas Roko Bagus Mas Darno ugi kabiyantu diajeng Niken Ayu Tuti Bae Abil ing dalu menika lelampahan-lampahan mugia ngantos paripurna mboten wonten angsunggalipun sawijipun napa selamat nganti tanpa ribet rahayu nganti tanpa ridu mulujeng nganti tanpa pambeng ing tengahipun cariyos lumampahing pasinden pasinden Jeniwati ugi seneng guyung pro kadang pro kanca Edi Audio Sound System Matur Sembadun syutingin apa mas? Mustika video syuting Matur Sembadun Trisaka sekali sakti tetap sakti sekali joyo tetap joyo sugeng medhangetaken katur kunjuk dumateng pertamu undangan ing dalu menika swanipun para kadang para kanca campur sari ring estri saka Wes lanjut.
Sa